Aku ki rene meh nawani gorengan, Kang. Gorengan Iki. apa donge? Lha iki kok ini lho. Bakulan kok ora aturan. Gorengan apa sih, Le? Wah, iki Kang akeh Kang ono telo, ono tempe, ono tahu. Jangan enak lho, Kang. Lah nek paku ono apa ora paku? Kakekane belum dodolan gorengan kok takon paku iki. Lah nek duren, Durian apa meneh? duren goreng ra kok. Ya ora ono ra, Kang. Piye sih dodolan kok ora ono kabeh iki? Niat pra dodolan dene. Ya onone iki, Kang. Mbok yo dilarisi lah. Ya wis tak tukune 10.000 ya, Kang. Alhamdulillah, payu dagang Timbange 10.000 ya. Bakso. Bakso mantap ya. Cocok kok rabane. Maklis, Weh, Kang. Lagi gorengane piye? prasito Kang. Jana baksone.